Hello para pedagang lan investor. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben indikator saka perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Kita bakal nganalisa indikator kinerja perusahaan saiki Mimets Group Inc. ticker MIC. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 7 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Mimets Group Inc. kalebu subkategori Pharma Metabolism, 33 perusahaan melu analisis, sing cukup makili. Kita bakal weruh pancasan final nyedaki mburi video iki. Skor perusahaan yaiku 8,5 saka 10. Skor rata-rata kanggo subkategori, -3,1 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka kabeh pasar kanthi sakabehe. Kita bakal weruh yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang perusahaan 8,5 Mimets Group Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Mimets Group Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Mimets Group Inc. nuduhake dinamika minus 10,7%. 42% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Mimets Group Inc. gunggungipun $0,96 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $59 miliar. Regane buku perusahaan punika $0,19 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $11 miliar. Wis dibandingake pasar lan enggo bareng nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Mimets Group Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 1,632%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 1,781%. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan kapitalisasi neraca ing subkategori apik 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe utang $1,7 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 9% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, apik banget 2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 23,9. Rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, apik banget 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana $40 mayuta-yuta. Media WI ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $51 mayuta-yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 2,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 11,1. Evaluasi nilai tukar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $350 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $430 mayuta-yuta. Taksiran indikator revenue mangsa sing digambarake dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 11,4%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 56,6%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator subkategori, apik 0,5 poin.
Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 10,398%. Iki 537% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $1.145.000. Lan kanggo subkategori $7.294.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai $47.09. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $372.9.000. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben pegawai $421.000. Ing subkategori $659.000. Taksiran revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori pasable 0 terms. Volume transaksi singkat ono 4,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,5%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Mimeds Group Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 56%. Rega saham saiki perusahaan iku watara $6.50. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $12.01. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan Mimeds Group Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan kanggo wutah ing rega $6.49. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Penilaian organisasi adhedhasar pendekatan penilaian, indeks AKIM. Jupuk media WI disetel ing pukul 7.32. Mandeg mundut disetel ing 5,66. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan bakal ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 07 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, RI, TIM, bakal dadi transaksi balancing kanggo didol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa imbangan. Pesenan liyane ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.